mboten Mas, matur nuwun. Ayo digarap sing kepenak ya, Kang. Ning tangan lintang samane aku ngenteni tekamu arep mega ing kosong nimas setak kok dibawar tamu janji-janji aku eling wong bagus sumedhot rasane ati lintang wiwi nimas tresnaku sunjul wiyati dek semono janjimu Wis. kok sik ngopo mau bosemu Ya Mas Wiryanto ki piye mesake aku ning dhuwur dlolap-dlolop. Liyane do entuk jatah. heeh Wujute mung kucul kowe ya wis ora member ngene Lah, nyatane terus? entuk komplit. intine Aku disusuli. kandhani Disusuli kowe. Disusuli. Delok. kaya ngopo duwite ndi duwite Lho. ora kok sik duwite Kuwi duit-duitan, Nak. piro Niki Mas jatah. heeh piro Ora payung kuwi. Matur sembah nuwun. heeh piro Mas Iki 100.000 100.000. Kowe mau tak mergane aku to. Mergane jeneng. Oke, Ah, dadi iya. aku yo njaluk 50%. Lah, kuwi pelantara dalane ngono kuwi kok. Kowe mau lah yo 50.000 yo ngeki aku yo. Kowe tak kei ngene kok. 50.000 ngeki. Kowe yo ngenehi. Kowe tak seselke nggon susu ngono. Ora. Naknu susuk ya tak seselne nggon susu. Maksa aku kek. Lah jare kowe seselke nggon susu. Aku mau menemen gak enek wong. Oh lah. Alasannya. J matur nuwun. Jan matur Mas sembah Wiryanto. nuwun Pak Wiryanto. Kilometer Mbak Keksi mergo kuwi kancane Mbak Keksi sekolah. Ayo. Kancane sekolah. Dhisik ira member Mas Wiryanto gane ya mung ngarit ngono kuwi. Heeh. Ning pinter. Ora. Pinter. Biyen bodoh banget. Heh? Bodoh. Kono bodoh. Kono bodoh aku ya bodoh. Luwih akeh. Padha le awakmu. bodoh. Kok sik iki mbok menawa para penonton, Nggih. para pokoknya sing semuanya ini. Mbok pilih badhe Sing maringi urung ora, monggo. Urung perso. Oh, urung Sing perso. asmane Mas Wiryanto, Mbok Mas Wiryanto diaturi munggah ya. Mas Suryanto Mas ayo Wiryanto. disepoti. Ayo. Tindak pri Mas. Sepoti so. Mriki Mas Wiryanto. Monggo sinun. Kuaturi tindak kajeng kajeng sinun. Kene-kene garwane pun Kakang Raharjo Swanu. Lho, Mas Wiryanto ndi iki? Mas Wir. Mriki Pak Wiryanto. Tuk tuk tuk. Kene Pak Wiryanto, kene oh isi Mas digawe sing Wiryanto. kagungan Mas Wir pundi ya? Saiki ngono dadi kancaku beken. Para penonton badhe pirsa ingkang asmane Mas Wiryanto sing ngundang Nah. campur sari. Iki sing Lah. Halo ya Mas. Mriki rada Oh, iya. ngedak mriki. Eh, Ah, iki ya karo reuni kok, Cong. ala- Zaman mau ngono nek surat-suratan ya ora tau dibales. Oh sik iki lak ya anake kok ya nusul Nah. to ya. Ya ngerti sak sanding sliramu iki Oh, ya ngono. disusulke. Nggih. Lah kowe iki Mas aku anggere nek bos iki terus piye ngono kok. Aku mbok gua angkat. Pripun Mbak Keksi? Nggih, Mas Wiryanto Nggih. badhe matur. Kula sak rencang campur sari Viana kalian para
Seniwati ngaturaken agunging panuwun. Nggih sami-sami kula Mbake. Nggih kula nggih matur Mbak. nuwun. Dhisik jangkar saiki Mbak. Nganggo gaya barang saplene Jakarta. Mau tak takoni, Mas sampean dugi mriki ya napa? Saya datang dari Jakarta, mau isuk ngruput saya. Wong saya ngujuk dari sana rong gendul ini sudah. Apa kuwi? Ngono kuwi wong Jakarta, Jawa rada angel kok. Rada angel. Saya sudah entek rong gendul. Ayo awake dhewe bareng-bareng ndongake Mas Ferianto, Mas. Muga diparingi kesehatan. Amin. Diparingi sukses. Sukses. Lancar anggenipun makarya. Amin. Dadi ki bapak-bapak ibu-ibu ben pirsa. Mas Ferianto iki sing ngendi to? Aku wedi nek kleru kowe ngono lho. Lah ya rada cakrak aku kok. Ning nak bab nasib pancen gak apik panjenengane. Lah iya. Wong biyen ki ngene iki lho, Kang. Biyen iki jane iki ya diyang. Cara gelem ngono jane ya kepenak rasah nyanyi ndur panggung kok. Piye? Trimo melu aku ya barang turut kalenan ngene iki. Aku to. Heeh. Dadi bojomu iki. Heeh, lah biyen kowe dipek emak. Lah ya kabeh ki ya wis kebacut ya, Mas. Heeh, kabeh ki semua. Aku ya milih kowe ya, Mas. Trimo sing krek-krek terus ndur panggung melu Mas Wiranto kan ya kepenak uripe. Oh, ngono. Lah saiki dibaleni apa piye? Yo ora kena ngomong ki. Ora. Nduk ampun ngomong iki. Nggih, ngaten nggih mawon Mas Ferianto. Matur nuwun nggih. Matur nuwun sanget. Anu ndang ning mburi ndang siapke bonuse. Alhamdulillah. Oh lah kowe nembungke mburi barang. Ya to mburi-mburi Ayo iki. bener. Tur sing teng plolo mburi malah mesake aku. Aku nyawang. Kok aku nyawang rupane iki lho. Lah iya. Olap lho. Resi-resi. Lah keruduk dulu. Aja kuwatir engko nyeket Ding. Beres. Pokoke trimo rebes. Masalahe mburi iki rada sithik separo. Nggih matur nuwun sanget Mas Ferianto. Dipun lajengaken. Niki ampun lali mangke pendak sasi mboten napa-napa lho. Bangkrut. Bangkrut. Kan dongane awake dhewe kan ya ora bangkrut kok ya. Amin. Yen ning taman ya melintas jamane. Iki mangsaku. Aku ki lagi arep nyawang Mbak Nek goyang kok mak kowe iki lho ngrusoi. Mula tak renekne wong anggere ning kene kok sing disawang gur kok kuwi ya ora payu. Ning elok lho Mas, jogetane elok tenan. Lah ya iki ku jan-jana kucuk lek mung jenenge. Ning atine asli terus tak akon nek jiwane kucuk kuwi. Apik Mas. Bosok. Oh, lah iya. Apik sae. Saya Mas. Sae. Aku. Iya. Engko tak kei 1000. Kok guru 1000. Terus yen ning taman
Dari matur nuwun sanget, Mas.